Cumangkahang rasa sumbar lindu bumi kunjing kumaludo guntur ketuk ingkang rai ngaturaken sumenging pabdi kunjung Koko Prabu Dimas Janaka kula nuwun wonten paring pangadga ing ngadhawuh pun Kakang karo Sadi iki ana madyaning peperangan pun Kakang jumeneng Senopati netepi darmaning Senopati Dimas kamangka Kang pinangka dadi Senopati nyenopateni para kadangku Pandhawa Dimas Janaka Dimas aja ndodok ngarepanipun Kakang ayo ngadeg jejer karo pun Kakang Yayi Arjuna Koko Prabu apa Dimas kula menika kadang paduka taruna bilih kepareng sak menika Koko Prabu ngawangga supados manunggal dumateng para kadang Pandhawa sedaya para kadang sagah angrangkul dumateng paduka Koko Prabu ngawangga monggo Koko Prabu kula aturi nilar anggenipun kagungan kewajiban jumeneng Senopati nyelopatening para Kurawa Arjuna wonten dawuh aja kowe mengono Dimas pun Kakang mundhut Dimas Janaka netepi anggone dadi Senopati darmaning Senopati diagem Dimas aja mundur saka pitutur mendha saka bebaya sumpahing Senopati yen ana mukti ya mati ayo Dimas ngadeg ana ngarepanipun Kakang anggepen pun Kakang musuh yen pun Kakang sing tekaning pati ana unsur Madyaloga idep-idep pun Kakang sing nyuwargake para kadangku Pandhawa ayo Dimas ngadeka ana ngarepanipun Kakang Dimas iki lho Senopati Ngastina pun Kakang kepengin raup gedhe para kadangku Pandhawa pun Kakang kepengin nyumerepi muncating maros kang tuwuh ana dadaning para kadangku Pandhawa bagus Dimas ya kaya mengko sing tak jaluk ayo tanding tiyasa karepun Kakang amit sewu aku nungkak krama karo kowe Kakang Adipati Karna yen pancen karepe Kakang Adipati Karna mengkono aku rupak ya wani jembar ya wani bagus iya tangkep dodo kantran baung di jebol dadane tak ladeni Kakang Adipati Karna
Ora biyen saiki padha wae. Pinter olah gridaning peperangan adikku bocah Bagus Janaka ya. Arjuna. Apa Kakang Adipati Karna? Ayo. Pun Kakang karo Syadi nyandak curiga ngendi sing merobol jaringane tak kembari Kakang Adipati Karna. Ya. Dimas Arjuna, apa Kakang Adipati Karna? Pancen limpet tenan kowe bocah Bagus adikku. Budi tak sembadani bonggo tak rampung. Iya. Ayo. Bareng-bareng nitih turangga Dimas. Anggone Bitutawa Alok Bendol mati. Pun Kakang karo Syadi nitih turangga Dimas tak ladeni.
Pinter tenan adikku. Bocah bagus Janaka ya. Angon kedheping netra pun Kakang Dimas. Tampanono jemparingipun Kakang Yayi. Kocapa lumepas jemparing saka ing gandewa. Tumama sumpingira Raden Arjuna Satemah sumping kontal mundur Kakang Sala mlayu Raden Janaka. Arjuna, kula Kakang Prabu, kenang apa kok mundur? Ingkang rayi lingsem Kakang Prabu. Isin kepiye? Sumping kura kontal. Sumping makaten Kakang Prabu. Lah ming sumping kontal kok mundur lho. Ingkang rayi lingsem Kakang Prabu. Sebabe anggenipun ingkang rayi Bandayuda kaliyan Kakang Adipati karo dipun presani dumateng para dewa Tridasa Wataknawa. Dipun presani para widodari saking kayangan. Oh, mergani isin kuwi. Mekaten Kakang Prabu. Ya ora mokal didelok bojone. Angge arang bojone widodari kok ya gengulane kowe. Kaleng iki termasuk wong lanang bejo ku ya Ndara Janaka kae terus. Sebabe ayo garwane widodari. Lah iya. Kaya aku golek sinden angele ora jamak-jamak. Rasah di bojo sinden. Rasah di bojo penyanyi marekke memolo. Apa iya Pak Truk? Lah iya. Aja wae. Tenan aja. Ora ono di bojo, ora kena. Gendaan wae apa piye?
Ora kena dosa goblokmu ora. Tak ganti Sumping Dimas. Iki paringaning dewa Sumping Parijata jenenge. Nyamat dungkulmu kuwi ora. Nggih, matur sembah nuwun Kang Prabu. Ya karang nek manjing kono Surmadyaga ki perang karo sedulur uga. Mulane kuwi. Mongko iki paten-patenan anane. Ya iya. Iki Gendhing Drajanaka musuh kakangne, saiki aku musuh kowe. Piye? Engko nek kowe sing mati, aku sing mati. Ayo nek sing mati kuwi aku sing menang, nek sing mati aku kowe sing menang. Nek kowe mati bojomu tak pepe piye? Wah, Jan. Kayak Mbak Yumu ora urusan. Cinta ki buta kok kowe iki ora. Ora urusan Mbak Yu, ora urusan lekne, pokoke dicipi pokoke. Pokoke nek ora kalap ki Gong, Bagong. Mboyo ki ngerco isin to, Gang, ora urusan isin barang pokoke wis. Pancen dus tenan kuwi iki ora. Aku ki arep muni napa-napa kawan ngene iki dadine kisruh ngene iki. Engko nek ana aku sing ganyengke sapa? Ya teluk mulane kuwi. Arjuna wonten dawuh. Banjur karepmu Gandeng sampun paring Sumping dumateng ing Rai. Ingkang Rai badhe manjing wonten Surmadyaga nitih Reta Kang Prabu. Ya, pun Kakang sing ngusuri. Matur sembah nuwun Kang Prabu. Enggal maju nang Surabaka Dimas. Adepono kadang merda Kyai Adipati Karna nitih Reta. Aku sing ngusir aja kuwatir ngestakaken dawuh Kang Prabu. Kyai Arjuna nitih Reta. Mongko sing ngusuri Kang Prabu Ndrawati. Oh iya. Pun Kakang Semonogo Dimas, pun Kakang bakal nitih Reta Jatisura. Nanging aku bakal nyuwun ana ngarsane Rama Prabu Salya supaya ngusuri marang aku. Rama, kula nyuwun ingkang pun ngusuri Kanjeng Rama. Napa Karna? Larut cayamu bindi tinggalmu. Karna napa? Kanjeng Rama piye? Mangsaipun Kang putra kadang kula Dimas Janaka. Lah iya, mapan kuwi pancen dadi mungsuhmu anggon kita manjing ana ing Surmadyaga. Nanging Rama, kadang kula Dimas Arjuna nitih Reta.
Ingin ngusuri Koko Prabu Ndorowati. Yen karepmu. Kula nyuwun gungan Rama. Arep njaluk gungan apa? Anggenipun Kang Putra manjing wonten Surabakah. Ingkang Putra badhe nitih reta Jatisura. Ayo dicawisake retane. Nanging ingkang Putra nyuwun supados Kanjeng Rama dados kusir. Kepiye? Ingkang Putra nyuwun supados Kanjeng Rama dados kusir. Aku kon ngusuri kaya ngono piye? Mekaten Rama. Jurnemu mikir kepiye to Karna? Aku ki maratuwamu, yen kudu iki nyembah marang Rama, yen kudune Karna kuwi ngitokke tresnane marang pun bapa. Mergo pancen anakku wedok kuwi dadi jatukramamu. Pira borong munjung ingku gajah ngono apa piye? Lah kok marah bapakne Marata kon dadi kusir njur mangsamu aku iki gedhi balmu ngono apa piye? Njur mangsamu aku ki rereamu ngono apa kepiye? Njur mangsamu aku iki baturmu ngono apa piye? Njur mangsamu aku ki kesetmu nggone munggah sare apa kepiye? Barat ki. Mikir bathuke Karna. Yen aku dadi kusir, ateges Karna kuwi ngosok derajate wong tuwa, napuk raine wong tuwa sing tanpa ketara. Ayo jawab. Njur to padake apa seliya Karna? Rama. Iya. Kepareng ing keputra badhe matur Rama. Arep matur apa? Ampun kangge wadi Rama. Ing putra sampun boten gadah sinten-sinten. Ya gopun preksa sena pejah. Senajan katutupan Gunung Sapitu. Ing putra mangertos yen to diajeng Surtikanti menika suduk jiwlampus diri Rama. Aduh anakku Karna. Iya pancen iki kanggo wati nggih anakku lanang, anakku mantu bocah Jentara. Yen Rama blaka marang kowe mungko mundhak suda kekuatanmu anggon manjing ana Surmadya Laga. Rama, kula sampun boten gadah sinten-sinten Rama. Ya senajan randhe sapa-sapa. Nanging kudu sing mantep, madhep lan marep nggonmu dadi Senopati. Surtikanti tekane pati. Yen bojomu nusa golek meneh. Hane aku Surtikanti ki anakku, aku kelangan anak nggih. Mekaten Rama, kaya sinendal mayang rasanipun Rama. Ya wis aku sing ngusiri aja kuwatir. Mangko karep ben swata wis dadi kenek Karna.
Asta Jemparing Sang Adipati Karna lumpasing Jemparing tumama gelungira Raden Arjuna satemah njungkel padha sanalika mundur glanggang colong playu. Ngopo Dimas? Gelungipun Kang Rayi kenging Jemparing Koko Prabu. Gelungmu iyih mekaten Koko Prabu. Ya wis kene tak paringi ageman kanggo maju nang Surmadyalega. Maring ageman menapa Koko Prabu? Iki paringaning dewa topong. Agemen Dimas. Rasa suluk. Tulak-tuluk ora. Minggat kono ora. Aku sengit kowe Gong Bagong. Hakim mau kok sampun nandekan suluk, sampun dagal suluk, walah di sami di. Dus ora urus. Bingung anggere rene ngati-ati lho, Gong. Acah sregep ya rono wae engko kowe iki. Ngandel apa ora karo menapa kawan wis. Rawuh meneh. Teko meneh klithah-klithih, klithah-klithih. Urung bayaran kowe iki ora. Sesuk ora. Iki nek muni lambene iki waton jeplak. Arjuna kepara ngarep Dimas, tak paringi topong Dimas. Kocapa den agemi topong Raden Arjuna iku paringaning dewa. Manter tejane sasada lanang. Manjing ana Suramadyalaga ana Adipati Karna kembar, yaiku Kang Aran Karna Tanding. Iki ana taksaka sabanga Tewital. Iya, aku Warda Walika. Ana sing ngarani aku Naga Kumbang. Naga Kumbang, ya. Ngopo lah kok ngadang nggonku bakal jemangkah ana Suramadyalaga? Karena apa?
Wale-wale apa? Aku bakal males ngudi tuwuh lara wirang marang sedane Sudarmaku rikala semana. Mati ana tangane Raden Permadi. Bapakmu jenenge sapa? Ana sing arani Sarpajati. Karena dina iki aja kuwatir aku kang bakal mbiyantu marang kowe. Karena kowe bakal bantu karo aku ya. Yen aku bisa sasap utawa aku iso menang mungsuh karo Arjuna, aku iso mateni Janaka mengko kemenengane peken. Naga Kumbang apa karena aku ki senopati. Ngetak-ketoke darma bektiku dadi senopati. Ora bakal mundur saka pitutur mendhos saka bebaya. Sumpahing senopati ora mati ya mukti. Yen pancen aku mati saka tangane adikku Janaka, aku gugur ana Surabakah. Bakal arum gandaku, bakal tinulis mangsi kencana dening sejarah. Lah kok bakal tok bantu. Lah wong Kurawa bantu aku ora oleh. Aja meneh Kurawa dewa pisan bakal bantu karo aku ora ngolehake. Karena tak bantu aja kuwatir aku ora sudi rasultah. Tok bantu Naga Kumbang. Ayo kowe gelem minggat apa ora? Ora gelem minggat ngater pecandasmu parat ya Allah. Arjuna kula Koko Prabu ingkang nyekel jemparing Dimas. Koko Adipati karo dereng nglepasaken jemparing wis sasan dadak ngenteni Nyai Karna sawangen Jumantara ke ana peteng-peteng Nyai. Kurang bejane bakal mangendra jala kacintakane Dimas Arjuna nggone bakal mancing ana Surabakah. Ngasta jemparing Raden Arjuna tumama Harda Walikaya Naga Kumbang satemah jangga tugel tel pecah ana madaning Surabakah. Rewa Dimas wujud taksaka sak bonga tetal gedene. Kowe pangling karo ki apa ora Dimas? Mboten pangling Koko Prabu lha rak ngono. Petra pangling karo ki apa ora? Mboten. Niku anak Sarpajati to niku? Iya. Bagong, Nun. Kowe pangling karo ki apa ora? Pangling. Ha kok iso pangling? Duwite entek. Bagong meneh. Petro, Nun. Kae bangkene ula guangen. Guangkong ae wong loro kang gedene semono kaya kowe iki. Iki anakonda bathukmu ki ora.
Iki go bali wae, Truk. Go bali nggo apa? Rica-rica terus nggo tambul. Ya enak ya kok enak wae. Guang Kong. Jiro lu yo guang. Aku ora menyang-menyang, aku ya gumene. Jiro lu. Ora mangkat-mangkat ya, Gong. Jiro lu. Marprono, yo. Jiro lu. Ayo. Kok apa yo, Gong? Isi teles kok ya. Isi teles iki ora. Jiro lu. Ora. Malah medingring kene yo. Medingring penak ya, Gong. Penak nang dhuwur meneh. Ganti aku sing medingring. Jiro lu. Truk ape marep rene kabeh wae truk. Iki mah nyuwen-nyuweni ora. Arjuna, Kula Prabu. Ayo dadepi ya karo. Monggo Kula Prabu. Ngasta jembaring Sang Adipati Karana semono uga Raden Arjuna padha-padha nglepaske jemparing prasasat jumantara udan panah mangewu panah pating glebyar pating clorot para widodari para dewa tridasa watakna ngasta puspita sinebaran puspita gondo kang amis bacin, gondo kang arus ilang, kadadak gondo kang arum. Angon kedheping netra. Sang Adipati Karna. Linepasan jemaring tumama tapa ngira Raden Arjuna kontal njungkel padha sanalika. Arjuna, kula Koko Prabu, ngapa kok delek-delek kowe? Topong kuntal nyaut lelungsenipun ingkang rayi. Oh, nyaut lelungsenmu makaten Koko Prabu ingkang rayi lingsem ingkang retrimah mundur kemawon. Lah ra tenan to. Lah ming urusan rambut kaya mundur ngono lho. Petra, nun.
Rambute adikku Janaka kontal sakepel. Banjur pripun niku? Iki guru diparingi karo Pulung Kanika putra rambute widodari. Saben widodari siji rambut 10. Nggih kira-kira kurang menapa mboten niku rambute? Engko nek kurang rambutku wae apa-apa, Tru. Rambut ngendi? Rambut kene ora ana ne, rambut sing ngisor. Karep muni saru to kowe, ora kena. Ora apa-apa iki nggo ngilangi sengkala kok kowe iki ora. Iki iki lho, rambut widodari tampanono karep nyubal anggone ilang lenungsane Dimas Arjuna. Suluk meneh, rasa suluk. Tulak-tuluk ora. Ayo rono ayo rasa ngurus Ponokawan, ayo ngelih. Iki gara-gara kowe to wer. Nganti Sinundrawati tidak rono karo nganggo gamelan barang. Angkire rasa gamelan barang gene kok le. Tututi terus ya. Ngasta jemparing uwal saking Gandhewa tumama songsongipun Sang Adipati Karna payunging Senopati Satemah bodol mundur Sang Adipati Karna. Anakku lanang Karna kula Rama wis mundura wae nggih anakku bocah Jentara anakku bocah gagah. Lah kok mundur kados pundi Rama? Iki ana sasmita sing ora apik nggih. Ana perlambang sing ora becik Karna. Perlambang menapa Rama? Kowe iki weruh apa ora? Payung Senopati bodol. Mergo dilepasi jembane karo Arjuna. Iki perlambang sing ora apik. Ana rasane Rama kaya ninggal bocah ana sak pinggiring jurang melang-melang rasane nggih. Ayo mundur wae ya nggih Rama. Kula menika Senopati. Senopati niku aja nganti kok wedi mati jereh getih. Kula gugur wonten Surabakah ingkang nyuwargaken dumateng ing keputra para kadang kula. Langkung-langkung adi kula pun Janaka. Kula badhe dados tepung palupi, badhe dados kaca bengelaning para senopati. Amargi kula gugur wonten Surabakah bela dumateng negara. Bela dumateng nusa lan bangsa Kanjeng Rama. Lah kok mboten ngendika wingi-wingi sampeyan sama tumpah perang ageng. Lah kok ngendondoni rasane Karna kok. Ya wis maju. Mengko ndak tok arani bapakmu maratuwe ngendondoni nggonmu dadi senopati wis maju. Maju nggih Karna.
Jemangkahang rasa sumber lindu bumi gunjing kumaluduk kumaluduk guntur ketuk panjenengan mangono kocapung Sang Adipati Karna sigra amerja marang Kang Rayi Raden Arjuna ngasta jemparing Kyai Kunto Wijacapa gandhewanipun Wijaya Ndanu ana sing mestani Wijaya Ndanu kuwi ya jemparing ana sing mestani Wijaya Ndanu kuwi gandhe wis kabeh bener ora ana sing salah. Prabu Salya ya Prabu Salyantaka nglirik marang Kang Putra Ngasta Pusaka ingkang landhepe pitung penyukur sigra nyandak kendalining kreta kasendal padha salika reta njala turangga njala reta kagenjur satemah lepasing jemparing ngoling datan tumama Raden Arjuna Raden Swatama uninga yen to turangga kasendal kreta kagenjut malumpat saking kreta mlajar kapendhem Sang Swatama. Narasoma jebul licik kowe Narasoma ya nyuwun pangsane Swatama ora ngerti yen kudune jemparing Wijayacapa tumama gulune Janaka paling ora tugel tel tigas pancing mati Janaka merga saka licikmu Soma kowe Soma kendaling kreta tok sendal kreta tok genjut nganti turangga njala jemparing ngoling ora tumama Janaka licik banget wis ya dadi atur Ngasarika Prabu. Janaka kula Koko Prabu. Pengen para kumriyanging jemparing ingkang rayi mangertos. Ayo diwales. Diwales Yai Karna Dimas. Pan yen teng mangono kocap Raden Arjuna. Ngasta pusaka. Jemparing Yai Pasopati. Bidor wulan tumanggal. Kalpasaken satemah
tumama jangganira Sang Adipati Karna tugel tel tigas pancing Adipati Karna gugur ana madyaning palugon Prabu Salya uninga keng putra gugur ana palugon datang uninga mapan gulu pustugel mestaka ora gumlinding amung onong ludira kang mijil saka ing gulu satemah kaget kadura kawekasan Prabu Salyantaka Karna sing mantep madhep marep yo nggih kudu sing tanggon mungsuh karo Janaka senajan wikadangu dhewe ngetokno nggonmu dadi Senopati ngetokno dharma bektimu marang negara ngetokno sumpahmu nggonmu jumeneng Senopati Karna aduh anakku lanang anakku lanang Karna semono prasetyamu ngono bela karo negara ya nggih keronto-ronto manahipun Rama ya wis ora dadi apa Karna gugur ana palugon dadi kusumaning basa patut kena kanggo kaca bengalaning para senopati nggih Karna Dimas Janaka rangkulan pun Kakang ya Dimas sadurunge pun Kakang bali ana ing jaman ing langgengan ketokno tresnamu marang pun Kakang arep piye wae pun Kakang kadang tuwa ya Dimas rangkulan pun Kakang Dimas duh Koko Prabu Dimas Janaka aja rangkul Dimas
nindakake. Mapan menika kadang kula werda badhe kula rangkul Koko Prabu. Kakangmu Karna wis ora ana. Lah ingkang badhe ngrangkul dumateng ingkang rayi menika wau kae pusaka ngawangga kala ditih. Yen kowe cerak-cerak Yai Karna luwih-luwih ngrangkul Yai Adipati Karna. Kurang bejane pusaka lorot saka Rangka Janaka tekaning Kaperloyo. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Pusakamu kala nadah selehna kono kae. Kocapa nglorot pusaka kala nadah kacaketaken marang Sang Adipati Karna. Lorot pusaka kala dite bali nang kayangan Suralaya.